وارفع درجاتنا وسهل حاجاتنا وارفع درجاتنا وسهل حاجاتنا يا الله وارفع درجاتنا وسهل حاجاتنا اللهم ارزقنا التقوى والاستقامة وحسن الخاتمة اللهم اجعلنا آخر الكلام يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله استغفر ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني أملا ملكت سفره نمر سيدي جبريل bagian wahyu malaikat Mikail pembagi rezeki malaikat Israfil bagian Yob Songgo Nabi Israel bagian Jamun Yob Astaghfir Rabbal Baraya Astaghfir Nonton kuburan, rokit nan antir, pencatat amal, malaikat malik, baginda neraka, malaikat riduan baginda neng suwargo, astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah. Ya Allah Gusti, nyuwun tetap iman, lan nyuwun padangi ati, lan nyuwun sambat dunia akhirat. Amin, amin, ya Allah, Rabbal Alamin. Astaghfirullah, Rabbal Baraya, astaghfirullah. Mila al-khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan ya Allah kasti nyuwun umur barakah ya Allah kasti nyuwun urip barakah ya Allah kasti nyuwun pada husnul khatimah Amin, amin, ya Allah, Rabbal Alamin. Astaghfirullah, Rabbal Baraya. Astaghfirullah, minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amal. Salli ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa Allahumma salli
Awak ini kau umum
zone kata kulo niku bedero nopo-nopo kecil pun bedero nopo-nopo jadi ini mau juga roh ini juga roh muka-muka hati ini dibalik sabar ini sabar ini hati ini kenggeloin laku kenggeloin laku terus anak ini nene bujang ngapal niku yo nopo sih arek ngapal Quran niku bondone mek loro himah gedhe istiqomah ono himah tok gak sing mboten dadi istiqomah tok lima kan nggih mboten dadi mulane terus guru kula nek kok bondo iku aja akeh-akeh ngawi mergo awak dhewe ngendani aku nang hatam, nang lainnya terus ngalang juno apa sih tadi rencana ini kalau saya misalnya prosesnya mau mau sholawat ini kuau namun itu mau namun kalau sakit anu tenggeriki ini gini namun cerita cuma cerita ini kalau yakin ini ku temenan yakin gak? Yakin dulu rukun akan datang gak? Amin pun besok niku bu, besok sama dengan Miki. Niku jerene bulu ini jombar pitung, apa mas? Pitung bumi digelar si luwe jembar mereka. Allah maringi apa lagi? Malaikat, malaikat niku sing bagian giring umat umat di sini niku. Wekdal niku enten tiang lanang wedok digiring nduk ora-ora mriko pon aku digawa nang dia kok diperintah kudu kon melok mlaku wong sak meneh iki ten perjalanan niku malaikat mandeko lho napa njenengan mboten ngerti nek malaikat niku gak tau maksiat napa sing diperintah ngene ku kudu ngoten, mari ngoten, ngoten. Gak nek sing perintah Muhammad mandeko. Nggih, samrono nggih, gini ku mau karepe selawat. Pun mandek Pak Bu, mandek niku. Pun mandek niku nggih enten sing susah menjen kok aku lak mesti nang neraka lak munduk kene mandek pun. Allah nurune timbangan tuwa. Keng pundi mboten kertos. Iku yo kula merono gedhe kok tidak ngerti. Nggih, morot plek timbangan ten ngarepe wong wadah niku wau. Ki mung kok ndi terus sapa sing go karo. Kersane Gusti, Gusti Allah. Lho mari timbangan plek enten tiyang go wantem morot ten celak timbangan mriku. Pon, teng mriku ngamalung sak wonten kathah niku wau dipun timbang jret ngoten. Jeglek nangane sing elek. Dan saya ingin menangis, Masya Allah. Ya, mono, ya, ini. Terima ini, ayo ngamalku. Ngamalku, ngelek. Tiang gandeng, wau. Perkosa, perkosa. Menit kertas. Templok, mau tinggal sini. Plok, jumplang, nangis, sing. Sing, api. Dan saya tak pakai, ten. Mboten, ngoten, jangan ikusin, ten. Kulo selami gesang, dereng, nanti panggih. Pergantung sing atas panjenengan. Aku ki Rasulullah. Masya Allah, Alhamdulillah. Aku ki Rasulullah, ngerti ya. Aku manglak ngerti timbangan ini sampean. Jelek nang ngerti sing elek iki. Kertas sing cak cekel iki mah iku cathetane sampean maca selawat nduk Rina Gung Biriko. Amin. Nggih. Cathetane kok tak jati saiki sing iso ngebut-ngebuti timbangan ini sampean. Pun ini penutup hutan angan Masya Allah muka-muka sholat induk berikin ini wau dipun teramit ini Gusti Allah bermakna apa? Wong niku nek ngamali wapik diterima Allah Allah mboten bakal nyoyana di janji sing ngapik itu walas apik sing ngelek itu walas
sing hafal Al-Qur'an sing durung oleh akeh muga-muga diparingi atine cerdas. Amin. Saged ngpaham namanya, saged wangsul dan ganti adike. Ganti adike nggih, ganti adike. Kula niku anu Pak Bu, yen mundur napa-napa niku. Terus nuwun sewu. Kemriki kula tamu manut mawon saniki kangge kula pribadi kalih panjenengan. Niki muka-muka besok akhirat esok kumpul gitu ya. Muka-muka sakit kumpul gitu ya Pak Bu ya. Kalau niki buat sakit kaya sampean song sembarang ditulun anak kalau niki. Ya, ini muka-muka kalau baleni kabeh hajate paling mau hasil. Anak putu, anak putu soleh-soleha sehingga panggung Quran, nak kalau mekas nek terus sama madhab kiblat sing anteng. Niku insyaallah apalah niku diparingi awet. Mboten. Pun mboten mawon kula ngimboten ngaji niku ulah-ulah niku mugi-mugi didik niku enten manfaat kangge kula panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.